Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel saya Galeri Ayu Kinu. Sakit kapalan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. Oke, kali ini aku lagi ada di Gendiki. Ngebel ngemong bocah-bocah, ngemong anak-anak. Ya, ngemong anak-anak. Anak-anakku saiki ora kentung pungge. Yo kentung pungge sesuk bakale. Insyaallah bakale yo. Iki anak-anakku spesialis apa masak karani? Spesialis, yes ngono lah. Apa? Bayi bajang ya wes iki. Sapa iki? Sing Mbak. Lonto. Mbak sing cantik ngono wedok iki cantik. Sapa ini? Sapira. Sapira, mati anake wong iki piye iki? Lah, lo. Wes. Iki apa to? Wes tak kunci bisa kok. Wes. Wes cantik Sapira, ini sapi tapi ora. Sapi perah. Oh iya wes. Ini isek to iki. Iki main ngendi? Aku melarang. Umara, nggih. Niki niki iya iki yo yo ayu lho ya niki. Iki sapa iki? Sapa iki? Jadi sanjungnya. Incas rumahnya mana? Magetan. Ki spesialis podo karo kayoan. Ya iki sitoke sapa iki? Bu Hajah. Ibu aja Komaria Stella Stelo ya. Oke, main ngasinan wong isinan. Jan brukut. Sokor tak bubrone ra ganceng aku. Oke guys, kali ini aku lagi mangan neng numpak lewat mana? Iki sapa iki? Andrin 2. Neng ngebel ning Andrin 2. Sekarang aku sek arep numpak apa iki? Numpak kapal, numpak perahu. Kapal selam. Oke, aku tak numpak dhisik ya guys. Bagaimana keseruan kita lihat nanti, oke. Salam vlog cilik. Iya mas. Mid ya. Lunyu lo mas. Mas. Astaga. Kau neng budi pun ngarep cah. Lah ya aku neng ngarep. Aku nendi? Kowe arep manut, kowe ning arep nek. Ayo ngarep. Ben ning arep apa, Pak? Eleh, aleman. Iki driver andalan kita iki. Dipeleng ganteng men iki jenenge sapa, Mas? Lewat pinggir pikir apa lewat tengah-tengah iki? Nah, tengah Mas jarene. Iya, lewat tengah iki, Kak. Sing paket to ora ae. Oh, sing Pak, sing 20.000 nek ra, Mas. Oh iya wis. Urunane wong telu. Baliknya ndi? Oh iya wis, anu balik ra apa? Naik kapal gagal ngono. Ya Mas. Nyapa ge kowe? Iki Mas namanya siapa ini? Ora itu tapi dibuka ngono ben ketok ganteng e. Ndang to aku tak lebokne. Ora ramah yo kok tak. Ya guys, kita lihat suasana numpak apa jenenge? Numpak apa? Numpak perahu. Barang siapa iki Mas Tarno? Mas Jarwo? Mas apa iki angel e? Tak lali Mas jengking to? Kurang maju iki. Wis sumpah kurang maju lo cah kegeden buri. Tuwo lahe. Ayo kaya nanti Titanic kono lho lah. Action kaya nanti Titanic. Jan bos. Bos. Kok kagak jan mental ya, Ram. Adem ya, Cah. Pas wedi iki lho, Cok. Mas aku ngadong to. Mas, kita mau ngendi kok ora ndang balik. Ngadong to, Cak.
Ngebel. Oke. Oke guys, kali ini wis sampai numpak perahu neng telaga Ngebel ya iki. Iya. Iya. Stella sing ngidam karo Bella. Oh ya Mas, aku teko. Mas, Mas padha pore ini. Mas nyapa kok nek lewat pinggir regane 1 lek lewat tengah regane 20. Sing ayu regane larang umur. Sing ayu regane larang. Ayo bengok nek guys. Iso. Iso. Ya wes ayo selamat menyaksikan merasa bunga-bunga rita ya wes kuah pas mangan tak video ya. Oke guys, dadah semuanya. Gue lo lewat dua gue lo. Guys, cukup sekian vlog dari kami berempat. Jangan lupa. Jangan lupa ikuti terus apa channel galeri di Kamis, dadah.